Heeh, jadi nek kedawan ra penak dah. Oh, heeh. Bude sing ngendang ki ya. Binarung krapyak watang gede kumelar ngepeke sorake kumoro jan mau tak apresiasi tukang ngegong saiki ra dituthuk wah jan ya wis ora apa-apa sesuk dituthuk dia ora dituthuk karo bocah didol go ngewi tenan iki Pidaling Prawadya boleh piak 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 sioko
enjing kidal gumuruh tambur suling kang magurung binarunge krapya-krapya watang gade abiyarso swanganipun wae kamukono tambur suling kang maguru ngungkung binarunge krapya-krapya watang gade kabiyarsa swanganipun ngrombae samudra
amba